Depok. Saya kirim ke Depok. Saya seru mas saya. Hey da, hey hey, ho hey ho. Kok aku malah jeru melihat kesamu. Hey ah, rasanya kurang ini totalnya. Hey hey. Katon lembeyan de sandal cincin wetoni nake tetang telato kide katon lembeyan ning maraka sripet laleda ledang leda alen angadang kaset cakep aset senal cincin taripat pektori nakat melaca lajuk kiri Srikro Nayoko Kangayai Karyo Pakaryan Ing Projo Kumrago Sakot Caco Tali Wanda Manunggal Satyo Dampia Dampia Dimana Sri Suara Neku Moro Samyo Rebut Sri Estu Pada Jawata Sanoto Sajuru Juru Nyayai Karyo Sikro sikro ngayoko kangayai karyo pakaryan ing praja kumrago sakot caco tali wanda manunggal satya dampia dampia di mana
suara deku moro Sopya rabut esri estu podo Jawa tosanoto sajuru juru ngayai karyo Sun puji para kersane Gusti tak gawe papa sing kodrat Ari sang-sang papa katopo coba tani sanggar papujan coba tani kuku sing tupo kang kutelung Kandang danyu mangambar ngambar Hancur kanugrahane Gusti tak gawe papa sing kodrat Kok yang gitu berkatan putra kapani permanggi rahayu Rahayu kali saking Sabi kalau Nyung Satrio Putra Makolo Sirap sidap panah pendatang bangsa lompah kota ni sanggar Pak Ujan Matang sana pomat dari kukus sing dupak angkong melun dan gandanyo mangambar-ngambar Matang sana pomat dari kukus sing dupak angkong melun dan gandanyo mangambar-ngambar Risang sopa pangan jumakah sawakah salopat Cepenang buatan yang kukus sing dupo Datang bagi buatan yang papan pagelaran jami bebasan Buatan yang papan libat lima pacar ikang dipan digani Risang sang dupo Cepenang buatan yang kukus sing dupo Kang ngebagi buatan yang papan pagelaran jami Risang sang dupo kang ngeteges Orang salopat salopat wonten ing papan pagelaran Jawi kang nutupi pepahan Allah sanga patek aji poco hitri Sampun wonten ing papan pagelaran Jawi Ikang pepasan Rawi-rawi rantas sering sok-sok papa kang kumis dompet dorong bintakan tari bintot tari kang tahu tor. Sama daleng antaring sok kang damel bintot dorong bintot tari. Kang sampe atau para mataring arso berada kang sampe atau mataring ijau foto agung. Eh kang sampe atau para mataring ijau foto agung kang sampe atau para sumber ijau mo horo. Horo. Goro-goro telah tak kiri-kiri ngada kok kusik bapasan Orang terdas kudani sang jalo melelupan Bapasan jinsin pang tetean ilu-ilu panges pati gederu Orang terdas kudani sang jalo melelupan kang ngada kok kusik doba kang kemelun Kan gandanyo mangabar-ngabar Ikan tetulok marangap
Cuma napa tani papat libat ikang rukopi batoru ikang rukopi kang jemeneng wonten ing sabar papucan nyuwun kapisan babagan pun pangkul kersane Gusti kang kawir pemesih kudrat mugi anggen berkatang putra kang paring melipur manjir rahayu kali saking sabito nyung satrio putra panggolo nyung satrio putra panggolo. Oh, hai, hai. Satrio Putra Manggolo Nyung Satrio Putra Manggolo Thank you.
Sopan paripurna adine sang bapak kang adek kok sing do pakang kemelungkan gandanya mangabar-ngabar wonten ing sanggar papujan. Jebreg ginegreg yen Cinandra kadya tugu Sinokerto. Ingkang caco talumanda piyantelik sang bapak sing gedhene sak pucak arek gedhene. Katon kumur kasemblakan bumi kang merapat gunung kang digawe jugruk segoro kang digawe asat. Apa maneh kasemblakan diri manungsa bakal ajur kadya kawah candra. Hadi moko waroko nyung satrio putro magol Sora-sora dina reda yang reda terobar soka dining pangas duti ikang babasan rawi-rawi rantas malang-malang hadi butuh. Sora-sora dina dina reda terobar kang dining pangas duti kang samil kemalar budaya jami tanah oi jami panonjani papan pagelaran jami. Ikang soba bakal temindak pecik bakal kunduk waing pakerti dining gusti kang gawi papa singgudra. Iyin soba bakal temindak olo bakal sirno mahyuni dining gusti kang gawi papa singgudra. Alakon kang laris tindai sang bapak kang papasan yen ono pala soko mangidul tak jaluk bali yo mangidul yen ono pala soko mangalur tak jaluk bali yo mangalur yen asalmu soko geni tak jaluk bali dati kini asalmu soko banyu tak jaluk bali yo dati banyu yen ono pala soko mangulon tak jaluk bali yo mangulon yen ono pala soko mangita tak jaluk bali yo mangital yen asalmu soko lemah tak jaluk bali yo dati lemah yen asalmu soko angin tak jaluk bali yo dati angin bali marang kersani gusti kang gawi papa singgutra waroko nyung satrio putro manggala Norop sirop sidem pemanam datan tang selalu bahwa tani sanggar papujan ikang samil cuman apa tani kukusing dopa kang kemelunkan gandanya mangabar-ngabar ikang samil temujan apa tani sanggar papujan kang nutupi babahan wotopo songo patang aji monco hitriyo hari sang-sang bapa kang astopian deling sing bapa sang bapa sing kedini sak pujang arek kedini katon kumurian Cinandra katio beledek mongso katigung wisang-sang bapak kang asop yang teling sing gedeni sak puncak aren gedeni kang pepasan ora tedas kang sugan ngundang kri ketayangan tetek an ilulu pangaswati kendruwahan omong agawi regangik swasono ari sang-sang bapak kang nyuwun kanugrahan gusti kang gawe pesing godrat moge kalis putra kadang putra kembali pur manggir rahayu rahayu kali saking sabikala waroko Satrio Putro Manggala Nyung Satrio Putro Manggala Ing wasana jaya-jaya wijaya tilebur kang sumrasta awan dening kembang astuti. Ing sang-sang pepang astop yang teling sing gedene posak puncak aren gedene katon kumriyen Cinandra katya bledhek imongso ketiku. Ing sang-sang pepang astop yang teling sing gedene sak puncak aren gedene. Pepasan ora tedas godane sang jalma kang kundang prigentayangan tetek an ilulu pangaspati gedrung han namung agawe regangik swasana. Ari sang-sang bapak ngastop yang teling sing gedeni sak puncak aren kang nyuwun kanugrahan iku gusti kadang bapak sing godrat mugia berkadang putra kata selenggamu tani sasono pusono tumu cepo tani papan pagelaran jami tumu cepo tani papan pagelaran jami
tumuju teng sanggar papujan tang seo kalis kang paring lempur manggih rahayu kalis saking sambika waroko. Satrio Putro Manggala Jaya Jaya Wijayanti Yung Satrio Putro Manggala Tetap Jaya Salawinimu. Yung Satrio Putro Manggala Yung Satrio Putro Manggala. Gimana kata kau kotra petri kau melayakan? Katakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kita sama kau saking keluarga kungnya Satrio Putro Manggala. Bicil saking kabupaten Ngantru, kecamatan Ngantru, kabupaten Tulungagung. Engkau dipagedikani, uki utawi kengkang dipenkani jadi pelihoni pun bapak Didi Puno saking kabupaten Ngantru. Uki ngatakan mater kau iman pun mau tanding dalam menikah rawuh, mau tanding kawasan. Bido sari Ngantru. Kabupaten Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Eka wonten ing katur katimbalan dening para masyarakat mriki ing kabupaten Rejet. Surat. Oke, ngaturaken matur gunging panuwun tanpa pepindhah. Kagem para masyarakat wonten ing mriki bilih menapa sampun kersa nimbali kawula saking kanca saking keluarga Gumnyu. Satrio Putro Manggala ngaturaken salam taklim ngaturaken matur gunging panuwun tanpa pepindhah. Oke kabeh kene ngaturaken matur gunging panuwun. Kakak jajaran keamanan baik dari kepolisian maupun TNI bila menopo sabar kerso ning bali kawula sang kata kanca ugi paring izin anggenipun Nyu Satrio Putro Manggala paring lipur wonten ing kawasan Bendosari Ngantru. Oke ngaturaken sugeng ayahi kajiban kagem dulur-dulur channel. Oke pedagang kaki lima bila menopo sabar kerso nang Pak wonten ing papan pagen ajeng ugi dagangipun mugi-mugi laris manis duwite kagem kipul amin ya rabbal alamin. Oke ngaturaken matur gunging panuwun kagem jajaran para kadang dulur karang taruna wonten ing kawasan Bendosari Ngantru sampun kersa bantu anggenipun Satrio Nyu Satrio Putro Manggala paring lelipur wonten ing papan pagerebuk. Oke kabantu dening para kadang dulur saking SR Audio Romo Sindo ingkang sampun kersa paring gelegar ngantos semanggi titik pertanipun adicara. Kita sabar kau ngaturaken cukup pinarak. Boten kata lo kayak untuk kembang sepanjang asa kata menematan kok yang mereka tak putra kapan libur bagi rahayu kali saking sabi kalau Nyu Satrio Putro Manggala nuwun.